Ya sing pecah ki ada ning kene. Ketah. Nggo dhuwur dhewe gapuk sake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Mbak sarapan pagi. Enggak buka? Saurung Enggak ya. Jenenge apa wis jenenge budal ning Tegalan. Soale kuwi apa? Engko mbae ngawasi kene nek wong abot transporte terus. Karena insya Allah udah iki apik, jadi benar-benar kita maksimal no. Apa yang kita kasihkan sekalian. Dan tambah rumah jagung guys. Dan tambah subur nganggo jangan goreng. Dek sore untuk jangan goreng dengan dis. Lawe wak irang karo pindah. Sampai susu. Ker. Pak Lose tiga nong kawan. Bontot tak bontoti tak tukang sekutu ya. Anawan. Tua sergap pembayan ya guys. Aja nek mbayane awake dhewe ya kualan guys. Dibantu disemprotne diopo-opo. Alhamdulillah. Delalan duwe mbah sergap, mbah sing ngeguhne, ngewangi. Wong tuwek tenan ngono kuwi lho guys. Bantu. Gak sing selama tapi merepotkan awake dhewe ngono, tapi mesti membantu. Apa itu? Ya, bukan nak tambah kita kalah. Makanya kita pengawas. Gue engkau pasang bisa. Iya. Engko iki dibayarno pisan, engko nek gak wong 10 ya wong 11 engko didelok sik. Oh iya, heeh. Heeh. Ji. Iya. Iki 11. Heeh. Iya. Kok didelok sing mangkat 10 apa 11. Iya, iya. Pokok neng kono ki diawasi tenanan dadi ben gak mbrambyang neng gurine sampean ki didelok apa diomongi. Iya. Kon kek dhuwure sing akeh-akeh lah. Ngono aja sithik-sithik. Apa jane premium TK? Kowe kok ora ono. Lah piye wong tanggung jawab aku udah mau nyari kon ngawasi wong sing bergawe aku ngono. Tangan tenane. Iyalah. Wong tak kandhani rek mbok tak karo bojone Pak Depri guys karo mesti iso kesandung-sandung ki lho. Tak omongin nek apa jenenge tak karo nganu deh wong Pak Depri kan gak iso ngawasi to guys. Kalau tak mengko diomongi sing akeh-akeh aku akeh lah karo dhisik bareng tak kandhani tak kon ngelekno wong-wongku. Soale kan iki kan hitungane kan nyara-nyara guys sing mergawe sing kawak gak enek sing melok rek. Wong sing kawak do ning kono kabeh sitoke sing lek Wartono ijek mbongkare omah, borongan omah dadine apa jenenge ya engko kan nek mbae nek dhisik karo sapa jenenge sing kon ngelek-ngelekno lho guys karo bojone Pak Dipri. Soale kadang ki wong mergawe guys ngono kuwi enak. Ya ceromono liyane dapek ngono kan salah siji engko sing wonge gak bener kan dadi liyane melu elek kabeh sing gladran-gladran mergaene pokok gaco mergawe ngono kuwi ya enak guys kadang-kadang ki menungso ki ya bingung nih. Terus
butuh kerja, butuh gayan. Ketika enek gayan dek gak mencintai pekerjaan nih ngawur, ceromono merga iki sak-sake ngono kuwi guys, ceromono kaya icer ya. Kadang ngono kuwi gak gelem ngurugi. Terus gacol dicer ngono ae gak gelem dingkluk. Ngono kuwi jek enak ya nek guys. Wong ngono tapi kan siji akhirnya kan garai liyane kan melu elek. Makanya ket awal kudu dilekno kuwi ngono kuwi memang nek ceromono merga iki memang kadang ngono kuwi juweh yo gak patut ya terlalu dilekno tapi nek gak dilekno kadang wong ki gladrah ngono lho. Dadi kudu memang juweh memang harus. Dadi nek apa jenenge gak dijuweh kadang kan enek sing gladrah ngono. Jagane sing gladrah kuwi mong lho. Sing dablek nek enek sing dablek. Sing anu oke sing apa jenenge? Sing 10 heman kan ta? Nek sing kita gak tambah 10. Tambah 10. Itu lagi papat. 5 itu lagi 5 kurang papat ya. Dadi kok nek bareng kono langsung pindah ngalor ya ana wis bar. Iya no, selesai. Nek bare sedengan. Iya. Mungkin 119 lewat. Wong beda-beda wong mbok gandeng-gandeng. Ya untuk kurang 5-an. 5 nek gak 6. Si, tambah 10.000-an guys. Kurang 6 A. Kita akan sebentar. Loh, kalau aku ngerasainnya kan di sini sebut dua tanya. Itu Isan. Kita jalan udah teko guys. Nglumpuk. Iki anu jas gua itelak pitik. Dipopok itelak pitik engko berak anu nomor 30 paling kok pendone abuk ora jas karo poska. Lagi wonge udah teko. Soale aja nang gure nunggu kancane. Apik jasara jagung aja deh. Bar tak nding, bar tak sempret wis rampung. Engko gentan lor, emprat cecok. Wis ijo jas untuk tantar lor. Alhamdulillah 3 besar mana jas. Iki abu sing ape tukak kanggo blang lor jas.
Lah sing kae sing brang betul yo gawe sana nang kono. Ki sekut ngenean rasa mati tak semprot tak tipare jas ngejas. Tak kae sarana rata jas jagunge. Wis samene dure. Serapan sok rebo rek jas anu. So minggu kliwon ka jas. Oh samene dure iki lho ya. Serene. Apik kabeh rata sak ngidul alhamdulillah. Muga-muga anu cek yo dongak-dongakno digane beser. Orang juga paling baak. Dan di sekolah. Kayak apik kabeh sak ngidul. Satu rendi. Sing kokor dari 11 ya. 8 karo 3 gak 11. Iya. Kan nomor Tio, montarku sing gurih Tio. ya ora nek gane ra ketok. Aku ora wani nggo montor, tak tinggal. Ya, promak itu ndone gratis. Sama aja. Aku mangan jujur enggak sama. Kalau kok bubur ya. Aku lagi bubur. Kok ngomong kalau Bangka sarapan. Ganti apa bodoh. Mana sih kok apa ya? Jangan buri ya itu. Saya nembok sama ibu. Pengen jubile iki lho. Kira jubile kok gareng ora kena. Lagi bar anu jas, para semprot kabeh gini cak mualor. Angulane. Kae sempretan kabeh jas kuning-kuning wae. Ya. Sempretan kabeh. Kasarane wis bar sempretan kabeh dadi engko bar gua telak pitik engko langsung diabuk nang Horea sapan nun. Nah sanu jas umur 30 paling. Boleh nang kok guruane kok ini. Ini balik video ra karo mlaku to, Jan. Iki mae maksa aja anjir kuat mlaku lho. Beda lebokno kene lho motorem. Lebokno jero ya. Saya tak soleh. Lah ya salat isya. Aku ora ket iso motorku ora iso teko kene. Mbok ya iki. Iso aku. Ya jaman ana kok sakit, Pak. Jas jalaran sarapan cek jas. Harapan cek, Des. Yes. Kali suatu Lalah lawan. Cok teteran, cok dudukan. Aku coba foto, aku coba kamera, aku ra iku awak iki. betul papel ya. Busem iki gak saiki ilang kok gembare rusak. Kono-kono ku wong apik-apik wong bape iki. Udah mateng nih. Kono TikTok malah aja. Wong apik-apik. Ning TikTok wong warung-warung jajan ngono. Ya iya. Aku seneng banget delok wong ayu-ayu tidak patek kanggo klambi. Aku manggil wong
Banyu munggah ora iki. Ya guys, guys. Alah ya. Tukang sote kok iki lho. Hai. Hai. Tak kiringi iki Jas. Iya. Sek. Dikiringi Bang Komo Kok ya. gedul ora karek Bismillah. nalore karek gledek. Semangat. Heeh. Ayo Lek. Potong ke suram ya. Aku kok sepatu ya aku Enak wong wedok. Aku kalau betul iso malah wedok malah wedok. Iya. Aku wedok kok ngene Pak. Ya. Didong lanang. Ya didong lanang dituune pemerintah lho. Iya. Tak omongi kok banyu kok. Botol ke apa? Mungkin wong akar. Sumure peknes jasa iki. Nding ora metu aku mak rolas tangki mak kolor kabeh. Saiki milih Jas. Aku ora blenger Jas mungkah sak meneh dure. Rolas tangki lho Jas nang marang rono karo marang ulon kuwi. Ini kati masih dalam Jas. Oh dalam bersempretan. Agak berdi ngeret Jas 3 dino. Aku goblek lho. Jadi kamu kali iki. Enggak terus nyemplung. Iya, di sana. Di tanggi. Yo po etan kono Lek. Apa wates kono Kita berapa lama tahun kono dikei loro ya. Lalu momot ya. Ya sing pecah ki ada ning kene. Nggo dhuwur dhewe gapuk sake. Anak sing etan, anak sing kene. Sake do momot, Des. Ini kok ape diabukno somben malah. Tan. Yo. Poletan, Lek. Pol maitan. Poletan pol wates. Pas nganggo omprang nang genah tok, ompane omprang nang kono mang. Ketok juga ya. Yang omprangnya apa, Mbah? Engko ngeduk iki ya. Aku mau pengen kok gak gitu. Ning kok mana? Anak sini. Wah yo nek gak omprang. Ayo jane bareng juga.
Kok mateng ini bakar. Kayak diusungi rono kabeh Jas. Wong lanange langsir Jas. Ben gak petek rekoso tenanan wong wedok-wedok. Itu makan siang. Kok gak mau malem. Makan siang kok gak mau malem. Engko prange tak jukuk engko, kena nggo nyiduk rata gena. Ki apik arahe jagung Jas. Ya alhamdulillah muga-muga teko besar. Ya rada akeh-akeh lah. Ya ngono kuwi akeh lah. Wabuke longgar iki. Tak meneh murang aku kok Ram. Dah. Ngono. Ya ngono kuwi. Langsung poke. Lah ngono kuwi bener kon ndure kene, wake. Soale meline kan rono. Ngene. Ya wis. Ngono ki sakeh. Jas. Kena jangkane kok kidul terak langsung rambungnya hancur ngalor Jas. Ya muga-muga engko iso baranu pindah lor. Sapira iki? Loro. Sing penting iki dakok dhuwure ya. Ora miline banyu iki. Ya wis akeh Jas, bener ngene iki nang akon Jas. Abuke kon dhuwur kene miline rono kan langsung disep karo yote. Wakah-akeh ki Jas abuke longgar. Lah rong ondok lho Jas, lah kan surploso lah sing kanggo lor kae sak menawa buyane kae. Kotorane gosok laboh.
Mengisar nah, rada mengisar. Kayak longgar kene, mengisar nah. Wis sak-sak. Terus mengisar apa-apa? Wis do abang-abang jas tak sepradi. Telung dina iki jas sing nganu kedhokan kulon ndek sore jas. Walalah mak banyu kokono. Walan ra. Rolas tangke sayar-sayar Mbah Bongo jas. Iki saiki milih jas mergo dibingu dian. Rada arang-arang lah, gak patek turah kakean kok. Nah turah terus do pecah kocar kacir. Panasan panasan. Iki padha karo anu jas, padha karo ping pindho iki. Lah berjaba pos karo Ria terus ki diantem telek bite. Engko anu jas selapan kok 40 dina lah. Engko diantem Ria nah karo poska. Masuk. Masuk. Ayo bertinggal, guys. Ayo bertinggal, guys. Usungin kok. Oh, lại còn là bro. Iki wabuke onder, Des. Wakeh wabuke. Kodanan. Kapok sake. Wala
Akhirnya pundak ya mangkat ya. Alon-alon arang-arang lah. Orang mepetai. Kalau pada abu kira wiju no jas malah. Iki wis ijo seminggu jas. Seminggu kliwat tak abu ae. Mur 20 ka jas, diabuk. Merokake abu ora kena dirit jas, masalah wis anu abot. Wis ngebes abu marai. Iki rong kabuan lor brang lor jere. Iki abu aja sak menembane kene. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya wis jodoh iki anu, bedone Bapak mau gojas cukup jenal dhisik ya. Ya sepurane nek klera-klerone omongane Bapak mau gojas, sampai jumpa lagi video selanjutnya ya Jas ya. Ya aja lali
jempolane sokrat-sokrat liya goman YouTube-ne Mbah Pama Gojas. Jas Gojas aja lali Jas ya. Iklane Mbah Pama tonton terus, Mbah Pama bener rezeki. Gojas tak tungak-tungakno Jas. Gojas sing luar negeri, Gojas sing Indonesia, Gojas sing nang luar Jawa, muga-muga diparing kerwarat karo sing kuwasa, rezekine ya lancar, awake sehat, muga-muga Gojas kabeh diparingi panjang umur karo sing kuwasa ya Jas ya. Ngono kuwi dongane Mbah Pama Jas. Dadi anu Jas, donga dinunga Mbah Pama ya tungak-tungakno muga-muga diparing kerwarat. Gojas kabeh tak tungak-tungakno. Gojas sing luar negeri, sing Indonesia, sing luar Jawa ya tak tungak-tungakno. Muga-muga diparingi seger waras karo sing kuwasa, rezekine lancar, awake ya sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup sedikit anu Jas, orang rampung no Jas. Ya paling sesuk rampunge karo sing keluar Jas sanggon Jas. Marai anu Jas wabuh ngabut marai. Abu nebes banyu, abu ya ora kena diirit Jas.